Lu. Panganan apa ijo? Apa ju? Ki lho, Malkist coklat. Enak rawi. Yo enak to, Jon. Hargane piro? Yo paling 5.000-an. Oh, Jon. Enak ju. Ayo enak. Piro to iki letune ndi we? Ini nang warung. Walah enak ju. Ji. Lu. Aku duwe Magdalena. Jenenge Malkist coklat. Regane ora pati larang. Ana coklat kado tenanan. Malkist coklat enak tenanan. Malkist coklat enak. Ayo. Ojo lali tuku Malkist coklat. Enak. Wis.